Guys, wis ngecelik burung. Paling po enake nek ngecelik di kelumut-kelumut dhisik. Wah, ngene iki goleki celikane ya ora oleh lo nyang yulong. Jane lanangan ki ya akeh lho, tapi wis do duwe golongan dhewe kok modele. Wayahe liburan ngene iki lek musim panas ki nek jero AC nang hotel karo lanangan mut-mutan terus gendaan tapi ra duwe gendaan Banten golek gendaane angel ram mosok to mbak tau roh ndek endi mbak nang TikTok dukun ya pasan pas dukun ora pas live ya pas live dukun ora mijat maca tarot biasanya yang paling viral kuwi si dukun si pasan aku numpak opo ya iki balik ya Allah juragan kuwi ngerjai aku tok isu-isu iku opo ya numpak pesawat sik aku tak numpak iki sorry lho enek sing kena roh ayo bongan roh wae aduh golek icelikan ra nemu icelikan ya to ki mau dina Setu kecah libur golek icelikan ra nek icelikan guys donyane panas sumuk ngene iki ngicliko pre menggeh mengkis balike numpak kereta api paling penake terah golek icelikan iki kudune kowe ngerti kene iki tresnoku nomor 1 tegone lehmu mlenjani janji paling poe enak iki suwi ra ngrasakne iwak ondol-ondol iwak ondol-ondol suwi ra ngrasakne aduh piye rasane iwak ondol-ondol suwi ora keseselan iwak ondol-ondol. Jadi saya enggak tahu enggak tempe enggak tempe ngono ondol wis ngono ya ndol aku tak golek ondolan ancelan dhisik sayang golek ancel